Sugeng dalu Bapak Paman. Piye? Kang dalu. Kok meng cekak kaya ora penak. Kurang jelas po? Lah ya aku sugeng dalu, Lek. Lah aku maksudnya apa? Kok meng geng dalu ngono? Lah karepmu? Asune nanti. Melayu. Arep tak tongseng po. Ora kena kaya ngono. Aku sugeng dalu meng kowe ora krungu. Nah, iya. Wah, jan matur sembah nuwun. Iya. Jumeneng Lek Marwata meng piyai padha prisa. Ikete jalan piye? Aja wis sampe kuwi kok malah ijolan ora. Iku tak dedel e. Ya wis ben karena men cukup kok ya. Lah ya karang pathake gedhe tek aku. Apa? Pathak Kok pathak to? tawon. Nek kok tawon? Tawon das. Ora, nek karo sampeyan ki ngajeni kok. Ya aku yo ngajeni arep ana ning dalang ki carane wong bal-balani kapten kesebelasan. Nggih. Ya apa-apa kudu dinut. Oh. Berarti Berarti aku nek nang kene iki termasuk sampeyan ki ya andanku. ah iya, Oh, ya wis ora apa-apa. ora apa-apa karang golek pangan kok. Malah ya ora marahi melarat mbangane aku wani karo kowe njer Pak Bambang ora nimbali aku malah omah SPP-ne bubar. Anakku ora sekolah mek ngamen nang perapatan aja cilaka. Nggih, wah jan sembah nuwun. Ya, maune arep bareng awake dhewe ki no. Arep bareng bis kaya pelawak kondang kok bareng bis aku. Senenge kuwi lho, bareng kanca-kanca kuwi seneng njur doting telebung omane do ora karuan omongane kae. Kaya tambah perbendaraan. Ning Jakarta kaya bunek ya aku. Kok bunek? Ayo kaya karang dasare wong desa. Kene iki bakul barang ki ya susah dinut. Kok susah dinut? Lho piye ya nek diarani ngapusi ya ngapusi ora ya ora. Lho, bakul kok ngapusi kene iki ora Aku sing jenenge bakul iwak laut kuwi le ngomong jer kuwi. Mari Pak silakan ikan segar, iwak mati kok dinekke segar iki piye? Niku pun modar Pak aku ya muni ngono. Njur bakul roti kuwi roti tawar, jare roti tawar dinyang malah nesu-nesu ki bakule. Kok bakul roti tawar dinyang susu piye? Jare roti tawar iki lak dinyang. Kudune dinyang ya entuk ora entuk. Lu kagak tahu sih harganya di Jakarta. Waduh. Ah digetak ngono aku ya mengkerut karang cah desa. Iya. Lah mek cah nglipar ya arep ngopo aku nang kene. Aja ngono iki piye nglipar akeh lho padahal. Lah ya ngerti aku ring ya menyesuaikan wong sing jenenge kancane dhewe iki nganggo udanegara. Heeh. Kowe medeni meneh iki nang kene bakul gas kuwi iso medeni. Kok bakul gas yo ngedeni? Medalane ndronjong ki ya iso ora wedi ki. Malah bengok-bengok gas ngono iki. Oh sik ta. Sampeyan nek cara kene pancen dialoge Piai Jakarta iki pancen ngono kuwi le. Dadi ora. Lah iki dalane wis medhun kae jek perintah gas. Engko entuk tagak listrik ndase menyonyo sak bak pau. Iya. Ora kowe mau kok dijak. Lu kagak tahu harga di sini ngono digetak ngono kok mengkerti ngopo? Ayo nek pancen ora ngerti tenan wong iki kan kudu adaptasi sin. Kuwi ora kok galak. Kuwi pancen dialoge ngono kuwi. Ora mesti wong galak ki terus gawe wedi ki ora mesti. Ha ning wong nek nang omahke ora tau ngomong-ngomong bengok-bengokno ora tau kok. Weh, aku mau ki jajan ning jaba ku ya ngono kuwi. Jajan bakso ngono kuwi berapa, Bu? Ngono. Makanya apa? Ngono kuwi bakso 1, es teh 1. Murah saja 7.500. Wah, murah to. Nang kene iki penak gawe lega. Kowe jajan ning Yojo malah iso stroke dadakan kowe. Kok iso? Wonge alus ning ngeplak neng sirah. Dari pun apa, Mas? Karo senyume manis kae. Kula ndok kali sewiwu. Nggih, gampil mawon 100 kalih dosa modar. Ayo carane kowe mek SDM. SDM piye? Sumber daya manusia. Kudu dienggo iso lehku berhasil bangun bengkel alat berat ki mergo sumber daya manusia. Oh. Carane aja ngono. Carane piye? Mangan suwi 6 nggih kula namung suwi setunggal ngono. Kelingan dhek SMA dhisik to ora. Kaya ketok nek gaweane enggak. Kuwi Mbak Ciblek karo Mas Bawar ya di anu daturi
Blek rene blek. Nggih. Seru temen si Blek lah. Kula napa Mbak Lembo? Nggih. Wah, Nggih. jan Gula piyayi. barang napa Mbak Limbuk? Nggih, Mbak Nggih. Bawor wah. Mbak Ciblek iki piyayi. Ngacek ki didhawuhi ngacek kaya ngacek to, blek kowe iki wah. Ngacek kok. Nyong wis ngadeg kok Pak Dek. Oh wis pol semono kuwi to setelane. Kok dadak kanggo setelan kaya anu apa ndak setelan, dolane ndak setelan. Wong yo menungso kok darani setelan. Aja nesu-nesu. Ora nesu keprimen wong angger ngomong kaya kowe. Nun sewune nek arep ngomong wong ki sawang awake dhewek. Ya ora Jajal apa ganteng. Kok nyong mau be salat nang kene. Aja ngomong. Ora kaya gue salat nang kene iki Pak Demarwoto. Kepriwe? Nyong sing domehi. Sebabe Kae blak Pak Demarwoto domongi. Lah kenang keng napa sih? Lah kaya salat kok sejadah bodol kabeh rusak. Kada bedak. kenapa? Lah gue kena nguntune sing mrongos. Kowe ora anu lho, Mbak Ciblek. Dalem. Ampun anu muyak wadine lek Marwata lho. Niku bejo teng mriki meng ngrusakke sajadah. Teng Yojo tau dioyak pemuda masjid. lho Sak karpete katut teng untu kok. Lah nggih. malah teng daerah Kebumen malah beda malih. Napa, Mas? Diburu-buru bakul. Sebabe Lah panganan sebakul dipangan kabeh ora bayar. Ya gara-gara anu bedahna karpet kuwi wow. Gedolung kabeh ta. Karpete pangane sisan sing nang kene. ya ora nesu wong nyatane kok ya. Nyatane ini nggih kula ana batine kali Pak Demarwoto seneng. Sebab Arep angger salat sajadah bedak Iya. bisa didomi. Lah, Batine mening nyong dadi ora tuku cantelan klambi. Lho sebabe Angger sumuk cantel namari nguntune Pak Gede. wah ya aja nemen-nemen banget karo Pak Gede. Wong sembarangan banget. Ora sembarang lah ngarani nyong kon ngadeg lah wong wis ngadeg kok. Ana Kowe. ngomong pas setelan. Krungu ora kowe? Piye? Adi nang kene sesore wis suarane wis kaya tapi kecek kulo kecek. Kuwi dialek. Ora ngeling ngeden kuwi lho le omong. Nyong yo ora ngeden ngomong biasa lah ngeden kepriwe. Kuwi kaya ngono kuwi. Engko nek mecetet mbuh lho sing tanggung jawab kowe lho. Ya, Ya ora ono Tapi- menungso kok mecetet ki cara ngerti. Wong salat ning masjid ki ya ngerti tegese nek arep salat ki ya untune disimpen dhisik. Tutupi nganggo lambe. Apa mosok salat anyah kene ya. Ora kaya aku ki tau ning masjid. Ngapa? Aku nek ana kiai arep mlebu masjid, Iya. apa ning langgar, Iya. njero nasu dilatih sikile kuwi haram ora? Batal ora? Ya jelas. Ya Pak. kabeh angger ana sundilati ya hukumnya ya najis. Ah, dikumbah maning. Ora, kuwi ora najis. Olah jareke lah priwe? Ora najis. Lho, Lah kok najis ngopo? lho kan dilatih karo anu cangkeme kiri kan najis. Wong kiri men dilatih sikile dhewe ora dilatih sikile kiyaine. Mikir. Oh, ya bener dilatih sikile kiri kudu sikilmu. Oh, dadi ora dilatih sikile wong wudu wong salat ya ora. Sing ngomong dilatih sikile wong wudu sapa? Lah Sok ujarku tau kowe cara kene jenenge kepo. Waduh. Allah, oh bareng nang kene ngomongnya pinter kepo tapi kaya iki Pade. Pancen angger dirasakna bener Pak Gede Marwoto. Keprimen. Kirike ki ora salah, tur kirik nang kene bisa basah kok. Bisane. Lho, apa ora ngerti, Pade? Lah mau kirik sing dilatih sikile dhewe. Iya. Rumang saya dek langgar kan aku kan risih. Terus Arep salat kan tak serampang nang aku. Kena bokonge buk. Dheweke malah basah ring nyong. bahasa Kenging kaya gue. nggih. Ditah ki kupinge bosok cah iki. Lah Nggih, kepriwe? anu sing jerane kok kuping bosok ya bener. Anak kirik monine kenging-kenging ya kaing-kaing lah. Oh berarti kiri kayak giye. Bener blek wis ora apa-apa. Apa tuh? Nggih, apa Kirik tuh? nek cilik ngene iki malah larang lho tenan. Wis malah ngerkirik kowe Bang. Kowe tanggapan Angger kirik cilik larang. Heeh. Larang. Larang. Ning aja kayu ke Pak Marwoto karo Mas Marwoto Bawor. iki kene Pak Bawor. Marwoto karo Wah. Mas Bawor nyong aja darani kirik. Iya. Aku ora seneng. Asale kirik ke jare kewan paling ngeyel. Lah orang ngandel ngubrus temen lah. Bok. Ya, Kepriwe sing genah? aja darani kirik nyong. Kepengen ngejer. Iya. Jare sapa ngejer? Lah ya, Mbok. Oh ngarani.
Wis ki wong loro iki kirek lanang karo kirek wedok wis. Aku Oh, ya. sing bayar. Oh, Ya. kirek iki jenenge kirek saka pinter saiki jenenge K9. Loh, sebab Kuwi grup kirek sing goleki narkoba. Nek wong ora iso ning nek kirek iso ning bandara-bandara kae nggo goleki sing nggo narkoba. Mulane kirek kuwi parkir iso. Aku mar mundur ning kono kuwi arep nabrak tembok dindek karo kirek. Hop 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 hop. piye sing jenenge Pak Gedhe Mawarata ora ngerti bahasa kiri. Iya. Oh, hop hop ngono kuwi. Udu Piye? udu hop hop kae ngono ka. Hu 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 kaya. Pas, Kirek iki kono apa kowe jane kok. Pas ki lanang wedok. Padha-padha kewan. Sing paling beda ya kirek. Lho sebabe. Kirek kuwi wetenge nang ndi? Ya wetenge nang ngono dada kan. Nah, Nang ngisor dada. neng pupu sisih tengen. Lho sebabe. Mula nek pipis ndadak disokke dhisik diangkat. Ki mergo ning kene Oh, banyune. kaya gue. Tapi ya Apa sebabe kok diangkat sikile tengen? Mbok teles iki. Ora. Nek ora diangkat nyemprot raine dhewe. Wong krane mengarep apa iya jajal sing kiri kan jajal. sing japuane apik. Praktek, reka praktek. Kowe sing kirek cilik mau lho sik larang. Nek kencung yo ora bisa mari ngene. Wong Ora. kiri wadon. Aku nek ngono kowe. Hah? Nyong praktek kirik. Yo yo malah ora karu-karu. Lah, ya angel. Siki ngomong-ngomong masalah kirik. Anak kon Sampean ki sok aja ngelek-elek kawan kiri kabeh ke umating Gusti. Iya. Aku sing takon karo Pak Gedhe karo Ciblek. Apa? Angger anak asu jenengan apa Pak Gedhe? Kirek. Lah anak kirik. Wah, ya ora ngerti tapi sok ngelek-elek kirik. Anak asu jenengane apa? Kirek. Ya Lah kiri. anak kirik. Ora ono jenenge. Lah ya ora ngerti. Lah sih. Lah anger anak asu jenenge kirik. Kirik. Anak kirik putu ngasu. Ki lho sing sak kelas karo asu ki ya iki. Jebule Jebule apa? Jebule putu ngasu. Iya putu ngasu brakot bokomu sing belang tok. Ngomong dewek kejengkel dewek. Adi nang kene Aja sesore emosi, omongane Bro. wis do ngeden-ngeden kabeh. Susah lho ki. Ya ora dialoge kono pancen ngono kuwi. Lah anger orang lah Ya. kesus Ya. Apa-apa kok dialoge kono ngono kono ki sing alon jono. Mengendi Kang, ki arep golet gandul ngono ki ya iso ora. Cupet ki kepel. ya wong pancen genah Nggih. dialek Banyumas. Wong gak wis diomongke ke anak kaya gue. Kok dadakan ya jenengane beda-beda Rika Wetan yang Banyumas ya beda. Wong jenengane Bewis A karo O. Kok dadakan ngomong. Piye? Lah ya Rika. Ya nek kon aku oh. Lah ya nggone nyong A. Anggere ngene nyong Rika ngene. Riko. Ya ora Riko. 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 Lah ya Riko. Banyuwangi Riko kuwi. Lah ya anak nyong Rika. Nek kon aku gula. Gula. Wah, kono ah. Ya iya, nek ngene Kon aku nyong lunga, lunga. Angger nggonku wetenge lara. wetenge lara. Iya ke. Pira wetenge kae? Weteng kok loro. Maka gone nyong siji kabeh. Loro, ora lara. Lho iki Ge, blek bareng ngomong lho, aku kok wedi lu. apa? Mbok kesedot kok. Ketika cangkeme apa cangkemmu kok cerigis. Loro karo lara ki beda. Oh, ki beda loro karo loro. Oh. Ya ngene nyong ya wetenge lara. Kayak kan anggar penyanyi wetan identik dengan O, Iya. anggar dewek kan A. A. Siki umpamane nyong karo Ciblek mau nang kene Madang karo jangan kentang. Anggar so jenengan Jogja ngomong ngono rek Apa, banting nang Kudu kene. O. Ayo. Ayo. Aku mau mangan nganggo telek. Oh, jangan kentang. Wong anu jangan kentang kok karo telek. Kon aku ya kentang, kentang ya kentang. Lah kan jerek oh. Ora mesti. Nek oh ya dadine kentrong. Lah iya. Oh ya Ah, nek kentrong untune sing kuat ning untune iki. Nah, Oh, oh. bener. Kentong. Nek Ana kentang ora iso kudu dingonake njur nek aku duka ki ora dadi patokan. Lho. Ning kuwi dialek. Nek nggonamu kontal aku le mangsuli piye? gone nyong kontal. Lah ya aku Lah, nyurat mangsuli piye? Iya kudu nganggo O, tetep ora kena A, wong kok jare Rika O. Nyong
kontal ya Rika apa ngono pikir dewek. Jajal teyeng apa ora? Tayang-tayang tak remplas kok tayang. Sing tayang lambemu kuwi. Lah, Aja jengkel. Ora. Pelawak ora kena jengkel tanggane nyung dadi Nggon aku pelawak. jengkel ra ono nggane oh dadi aja jengkol ngono lho. Wong nggon aku kok nguneke tayang wong bar dirempelas. teyeng maksudnya bisa. Bisa. Ah, mbok ngono bisa kok. Aja apa deh? Apa jajal kontal Apa, apa? Jal? Kontal yo nggon aku mentelat. Ya ora, oh lah. Ya tetep abae mencelat. Tapi ngomong-ngomong masalah Piyayi Wetan karo Banyumas, arep Piyayi Wetan pinter-pinter anu aring sosial dan berbijaksana, tetap Jelas. berbijaksana orang Banyumas. Ya iya. Kok saged? Sebabnya wong Banyumas kan ceket-ceket anger Piyayi Wetan alus. Contohnya nah wong nggon kobaran. Kobaran ki kobongan. Ya kobongan lah. Yo cok Lah aku men jo jelas ngono lho. Lah iya. Kalau istilahmu ki men jelas. iyalah. Yang ngono kobongan dipangan. Kobaran. Kobaran umpamane Pak Dula Sengut kobongan. Lah terus tangan dulur gue Pak Dula Sengut kobongan ayo ditulungi yuk jemut banyu biur genine mati Jemut banyu. Iya. Ini nek lek omong kebanteran Jiot. repot lho ya. ya Jiot. Rika aja kebanteran udah ngomong jiot ya aja jemut ya. Nek sing ngomong merongot ke sering petun. ngomong jemut ya. Jiot. Ki nek oleh omong keserimpet untu iso bahaya gitu. Mulane dilalah. lah Dilal. saking cekat-ceket teh Heeh. ngono kan jipuk banyu biur kan mati tapi anggar Piyayi Wetan kae lho Pak Dula Sengut umahe kobongan ayo jim ditulungi ayo jimot banyu biur kreweng Ayo padha wae. Aku nek wong kobongan, nek nulung wong bayen, nek wong nggon aku gampang. Oh, Bu, wetenge disiapke, napase dijupuk. Wetenge disiap lho kan senang gono kok disiap nang ngapa? Ki ya jan. Weteng wis nang gone disiap napa? Maksudnya- Arep sekolah nggo maksudnya klambi paket- disiap pena. maksudnya pakai Rumangsemu wetenge yo ora nggo apa-apa nek yo bayine masuk angin. Tegese disiape iki ngempet, diitung napase. Kene Bu pun ajeng medal alon-alon. Oh, sirahe pun medal kula tarike, bayine selamat. Nek nggon Main kamu banget untune metu kabeh. orang hati suarane kayak jaran Piyayi kok kayak jaran Ya anu pikir. kaya malah apik kowe karo jarane. Lah, terus Ane anak cara kita. Banyumas piye? Ah coba beran Bu, ana ngene dhisik ngene wetenge plotot pisan blot. Ya ora. Kose ya ora ono wong babaran kok Ya ora. ning anak- dadine apik ponggone dhewe le. Piye to? Ayo alusan to. Heeh. Oh ayo monggo Bu didenke nggo. Nggih. Nek wis ketok sikile dudut. Sirahe Sirahe sik wah iki ya ora tau bayan kok. Iki ora Ayo aku ya ora tau bayan ngomong lanang kok. ora tau ora suami siaga sih kowe. Sirahe dudut. Dudut. Mulane awake dhuwur-dhuwur. Iki kurbane wong kono bayan iki semene. Iki. Iki arep bayan kok iki kok bagus ngono. Wong planet ngono. Ki sarep metu ki sirahe keton ki ndase wis keton di planet. Oh durung metu lebokne maning. Planet lebokne maning. Metu pecicit dadi milik. Iki le metu mergo mbone wae. Iki lebokne maning to. Asih. Sepok njurat. Aki metu mula wonge iki ning Jakarta kanggo. lho kanggone Iki carane sepeda motor diceperi ya ngene iki. Iki Loh, malah ning kan lagi mangsan. Ya. Lagi mangsan sepeda ceper. ayo. Lah iya, Ini lah timbang sepeda. kakek gigi jajal. Weh, kakean gigi kowe tau ngitung gigiku po? Lah kowe sih Lah kuwi nggonamu ya gingsul. Aku ki ora merongos. ora ah Ming gedawan ilat. Tinimbang ilate gedhe ketok, dikalahke untune dijokke. mulane Rika iki gaul kepengin untune sing bener. Iya, bener. Sing apik siki lagi zamane modern nganggo bagel. Mbak Ciblek, karo bekel kula sik ngeterke ora ana sing cukup. lho sebabe Oh, Niki mboten. ora ana sing cukup. Rumah sakit ngendi wis tak parani ngeterke lek marwata ora ana sing cukup. Lho, Terus ya? kula ken masang ril moh. Oh, ril sepur. Sak sepure. Lah, ril sepur bae ke anu Pak De. Omonganmu omongan piye sih? Kon belo iki lho.
Ora Aja iki nesu, moko Pak jermune De. arep pasangi rel rumangsamu cangkem kuwi stasiun MRT ngono apa? Ya ora kok. Lha wong kon men bener men apik Pak De. Ora, wis aku ngene. Ya dadi mengko anggere nganggo bekel kan dadi kayak ana Rapi. tembangane keton kangkunge kaya kuwe. Kayak kiye, Pak De. Keton merongos. Ya ya ketemu. Kayak kiye Pak De, ya nuwun sewu kabeh mau kan titahing Gusti. Nah. Ora apa-apa. Mau Pak De kan ngendika, masalah motor ceperan. Apa teh yang nunggang motor, Pak sampean? Yo iso. Umpamane motor kae sing gedhe, motor Mega Pro carane nunggang kepiye? Yo di starter Heeh. tumpaki Heeh. masuk gigi 1 bablas. Dadi gigine mlebu. Mlebu. Jane satu. nang jaba ya gigine ya. Asih lho kuwe. Aku wis sing ora ngerti zaman kemajuan. Saiki sepeda motor wis nang gigi metik. Dadi gigi ning jaba ya karepmu ning jero ora masalah. Awang kowe takon perkara otomotif kok ning aku. Aku ki sing jenenge kapal gede-gede sing dandani sapa ngene Pak Bambang ki. Pak Babang ki Sampean apa? Alat-alat berat ki sing dandani sapa? Sampean apa? Pak Oh, De. aku takon kowe sing dandani sapa nek kenal kok tepungno ngono lho. Oh, yo maring terminal. Ngopo? Tabrakna Sinar Jaya. Kowe ya aja sembarangan karo Pak Gede. Ora kaya ngomong ngene ditakoni jar sing dandane Rika wong pinter. Oh, Jar sekolahe dhuwur. Iki dagelan Traten iki lho. Kudune yo nang terminal ngopo tabrake bis cukup. Kok dadak nganggo Sinar Jaya. Lah cek entuk sponsor saka kono kok ya. Oh alah. Ini dagelan komplit tenan. Perkara otomotif takon aku. Kowe ngerti Indonesia dijajah Jepang pirang tahun? Hah? Jepang. Aku nang kono malah kaya keramas. Nang apa sih? Lah Kowe garing kena sampo karo digawe sabun. Dianggep masker Jajah Jepang saumur jagung pirang tahun? 8 tahun. 8 tahun ya. Hah? seumur jagungnya 3 bulan. Oh 3 bulan. Ya Kita. 3 Telung tahun yang mau dore Rika. Lah wong nyong iki 3 bulan. Iki cah ora tau maca TV ndelok koran ya kowe. Wale. Balik lah. Wale iki wingi metune piro kok semono kok. Singapura. Ngomongnya ke Wale. Gena Wale kepriwe? gena sering nukoni buntut nggih. Tukang maksudnya maca koran, nonton TV. Kowe sing geblek kowe. Lu sebabnya Maca koran ndelok TV ora ketok mergo TV-ne ketutupan koran. Mikir. ya ngono Pancen. pangan TV-ne lah. Ora pancen Pak Demarwoto iki wong pinter. Wis sing- Sekolahe dhisik. Lah sekolahe. Takoni sekolahe apa ya, Jal? Aku. Wis pirang kolah magane. Sing keri dhewe kolahe rada dhuwur, tak nggo ngekum iki men gedhe ora gedhe-gedhe. Lah wong Pak Ade Marwoto sekolah SMA kok sombong. SM. SMA kok sombong wong nyong sekolah SD be ora sombong. Lho kok iso SD kok? Lah aku sekolah iki nang SDIP be ora sombong. Sampean kok SD kok sombong, kok aku kok sombong kowe kok apik ndi SMA karo SD kuwi? Lah SMA pirang tahun? Telu SD 6 lah 6 tahun karo 3 tahun suwe ndi? suwe 6. Lah kowe be ora sombong. Berarti akeh sing SD. Aku SMA ki 7 tahun ora munggah-munggah dadi akeh aku jan. Berarti anu demen gurune. Iki Le Marwoto. Mbak Ciblek. Nggih. Menika kathah sanget nawala. Ya. Nggih, mangga. Menika ugi wonten nawala dalu punika kasiaraken langsung lumantar live 3 raksa streaming Andika Multimedia. Live BVS Multimedia Streaming kalian PWKS live streaming. Ya. Segenap kru Andika Multimedia nyuwun langgam sesideman menika mangke dipun aturaken. Malah ora muni kuwi ya. Piye? Ora muni. Sesideman. Lah tembang kok sesideman ki meneng wae ngono to. Sesideman. Paguyuban Kebumen. Judule. Bapak Suparmo Oh Sukirman. nggih, Kebumen nggih. Halo Kebumen nggih. Mundut lagu Nyidam Sari. Oh, Nggih, matur sembah nuwun. Menika saking Mas Pak Wasianto, Pak Karjo, Pak Ngatino, Wonosari ngelipar. Oh seru Iya. banget.
Nyuwun selendang biru. Oh iya. Nyuwun caping gunung saking warga Delima 2. Penggemar bucange nggih matur sembah nuwun. Pirang-pirang nok nawala engko diaturake mbok. Lek njaluk pirang lagu kuwi? Iki akeh iki mau. Ya Oh nek kira-kira lek mundhut akeh kon tuku CD dhewe piye to jane? Mumpung langsung kok ya. Oh, streaming ding, streaming. Kowe jenengane wong genan njaluk lagu ya diwehi kok tuku kaset dawet. Engko nek caping gunung sing bawa sing nembang Pak Marlah. Nggih. Pak Marang. Mo. Oh nggih. Enten sing badhe nyumbang lagu Mbak Dembo. Nggih. Nggih. Pak Marlan katuran monggo ndi ini Pak Marlan. Pak, monggo. Monggo. Wah, iki. Asmanipun sinten Pak De? Pak Marlan. Pak Marlan. Pak Marwan tak tumpang, tak tumpang. Pak Marlan tak. Bawa caping gunung, Pak. Nggih, monggo. Caping gunung. Sing endi iki? Caping gunung? Caping gunung. Nggih. Caping Nggih, gunung, nggih. Isin aku kon nyanyi. Wis nganggo kathok kok isin. Lho kok malah nganti tekan kathok. Lah kuwi kathokan iki lho. Lah nggih. Nek kowe lak ora, kowe ora kathokan. Nyong jari, nyong ora kathokan. Kene sih ora kadokan. Nganggo jari. Ki nek tuku bahan-bahan dalam ngono ning gone anak-anak kae mesti kecil-kecil. Ora usah dadak. 10.000 tiga, 10.000 tiga, saya kanan. Ora usah tuku bahan nang nggon anak-anak, cukup tisu. Malah kayak kia Pak De. Iki kapan arek nyanyine? Monggo nyanyi. Mriki menapa mriki Pak? Mriki Pak. Nggih. Tengah, tengah. Riki Pak, riki sing entuk Ampera puji-puji. Sontret. Ampera. Malah kayak penyanyi Bali ya. Yo ageme dhewe iki yo budayane dhewe. Ngapunten nggih, Ki Dalang. Monggo Pak Marlan nggih. Nderek latihan. Nggih. Biasane nek latihan ki ora dibayar. Asal jaluk bayar napa pripun? Lah iya. Ngomong kali kula. Motong nggih, motong. Mumpun sicahe seminggu kepungkur malah iki megari nandangi gaweane karo menyang rasa-rasen ya. Pak, lah sampean kok nantang-nantang aja garep pawon. Bayar pajak derek. Oh, NPWP jelas. NPWP jelas. Warga yang Orang bijak taat bijak. pajak. Monggo. Neno. Saben bengi Apa sih kuat Pak Gede saben bengi? Tiap malam. nyawa Oh. Kona Sing bareng ya. Telat. Wong sing ora Sing pas ku kowe. sing telat ki Rikang karena ya nu bener anu pas. Lah wong biasane kan Aja biasane. Iki luar biasa kok. Wong panggunge digawe tendhek ngene barang iki tegese Pak Bambang kepengin kabeh iki padha iso mirsani. Ora ono sekat antara sing nanggap karo sing ditanggap. dadi men Ya, padadene betul ya. nggih. Lah ujarku anggar Pak Narwan ki nembang pas jenglenge nyong mencolot breng jenggleng tabu bareng kan. Ayo kowe nggo dhewe nek menyang karo ngono ya gane. Ning ya ora umume ana dagelan. Apa? Lha kowe sendian nang saka. Iya. Aku sendean kowe ya geblak ora kuat wong cilik. Aja jengkel bae Pak Gede. Ora. Wong wingi pitike nyong jengkel tek dol murahan. Oleh nyalon. Neno. Yen memajang mung karo janon aku Malah kaya sawang cari. Telat maning. Ya nek telat presake pirang sasi sapa sing Ngali lah. Tulike wong meteng lah. Ngali mundur ngali nek telat terus ngali sing bener Mas garinyong. Ya jangan ling-lingi nyong. Ana minggir. Kowe lah kaya pitik agi memeti agi. Ayo Kak. Ge contoh ora keri. Iya jajan. kembang wae. ว weton ะตอน Aku
Ora sak gujengan kaya arep bayen. Yo. Ayo. Pinter. Kayak contoh, kena nggo contoh. Nggih. Anu Mas ya gak seneng karo ciblek kan wong aye piye apa? Ya ora kaya kowe ngrungokne kupinge. Nyong yang ngrungokna karo kuping giliran kowe pas gilirannya kok ora pas. Pacitan sarwe biasanya tuh yang neng bilang duntak sak menang apa Iki ora biasa. ora biasa berarti ora sak karepe kono ya. Kowe manut wae. Manut mau tak dukke kowe ngene kene. Iyalah. Apa arep medhon Tangerang ngono kowe. Kowe lek dibakul kembang apa? Aduh cetis. Ayo Sal ngarep aja Sal blek. Angger pas maning bener iki tukang kendang seneng karo kowe, Brek. Ya ora apa-apa pas sing bojone tukang kendang. Lah umpam kowe gelem dadi bojone tukang kendang? Ora ning ora seneng. Sebabe Nggo praktek bat-bat ya modar. lah umpam Kowe malah apik. Nek entuk bojo tukang kendang dikeplaki to sikil karo Lah sirah. nggo praktek sih. Plak. Engko saya mengkeret malah larang kowe dadi kaya jenglot kok ngunduran. awan darani bokse apa? Nyak. Nyek banget. Monggo, Pak. Monggo. panas Suarane Wor. Jan. Suarane piye suarane? Hutan dioper dengan suarane Sinten? niku Mbak Ciblek Niki wanya nembang gamelan tak usungi. Loh, tak kepripun? Kok sik kok gamelan atau usul gamelane sapa? Wes sapa to? Aku ya ora ngerti ya. Aku tak usungnya. Lek nggawa kaya Jawa. Ora. Ah ora, tak balekke. Timbang diusungi jenengan mawon maaf. Nyong marep melu diusung darani nyong saron. aman ya Aman. Urung digawa dibarek. panas udan panas MC Panas udan panas niku adem. Kados keluargane Pak Bambang sekeluarga niku adem panas. Amin. Seger. Adem panas piye? Lah ya adem panas, maksudnya panas ki sing meriksani pirang-pirang sakan Kebumen, sakan Jogja. Anggur ngomong durung pernah mulane ya. Iki cah cilik kok wani. Engko tak jebloke nang kene wae malah. Kenang apa sih, Blek? Wong cah wedok potongan kaya mercon bantingan. Tor. Kaya kok dari mercon bantingan cekel. Sapeng gunung nonet nenot netnot not nenonet nonane Kalih riku ampun kalih kula radong kok netnot niku radong. Nadyan wadon sarta Ten pundi ten iki mawon kok monggo-monggo. nek meneng wae gamelane Angge niki versine Riko. jenang Balik. minum manis banyu Matur nuwun. Sapa sing kapiji? Loh, Pak. siji loro telu ya nomor telu ya jadi mau nomor telu Oke. Iya, Mbak Orisa. Nggih. Ayo Mbak Orisa. Ya. Jeneng
Jenengane Yapik ya, ora Iya, kaya iya. kaya Apik kiye. Ya apik. Bocah Mbak ayu, Korisa, jenengane monggo. Yapik. Jenengan kok tembelek lah jan. Ciblek tembelek ngomong budek kupinge. Ya ujar. Ya bener. Kowe aja muni ngono lho. Lah nang apa? Ngunekke kuwi tembelek. Pusaka apa-apa kalah karo tembelek. Nah, Wong ngampuh kaya ngopo iki senajan dibedhil ora pasah ditumbak lakak-lakak kalah karo tembelek. karo tembelek. Wah, kowe disuduk. Kene ahli debus kok. Wong batok ora pasah. Ning begitu midaken tembelek plek mesti mlakune beda. Kok ngene ya katanya. Ampuh tembelek di rumah saya. Mulane ge ampuh nepelek, tembelek. Ampuh aja wani-wani. Aja wani-wani karo tembelek. Lah ya tergantung tembelek kan kok tembelek pitik yang jiji lah. Yang tembelek pitik, ya tembelek pitik mas om tembelek entuk. Ayo nak. Monggo, Mbak. Ya. Enggak. Jan serasi. Bisa
Atas Pak, atas. Kakinya dulu yang di bawah. Nah. Iya. Nganggo bahasa Indonesia kakinya dulu yang di bawah. Nah, Tuli ajang atos. kenapa sih? Titi DJ ya Pak, Titi DJ. Nah, Apa kuwi titik tegese, DJ? tegese. Apa jangan ngene. Hati-hati di jalan. So, ngene. Wah, iki jan regeng suasanane. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. Wis mbok niku kon lunga mawon kaya nyebahi rupane. Sapa? Niku. Kaya ndeloki kaya apik-apik ngono lho. Lah, Terus ndelok sinden ku apik-apik terus sampean ndelok apa sing kira-kira ra betah? Kaya tempe bosok iki. Tempe bosoke kena nggo oseng-oseng dadi. Pak Demarwoto. Dalan. Ajangina karo tempe. Iki omong. Tempe bosoknya marek nang lemes nak. apa? Lu ya Rika jangan kangkung mesti disuki tempe bosok main lemes. Ya sak karepku tak kei ora apa-apa to. Aku mau Lah tapi kan dina ora lemes ora enak. Mulane Rika jangan nyong tempe bosok. sing ngarani kowe sapa? Lah iki ngomong kaya tempe bosok. Sing ngomong nek ciblek tempe bosok sapa? Lah Rika cucuke. Ora iso. Lah iya. Kaya malah ape tempe bosoke mbangane kowe. Wong aku ora ngarani kowe aku meniki ngono ya. Lah iki kan Ger. Ora sia-sia to ora Lek. sia-sia karo. ora sih. Lah iya Tangannya iya. kayak gini ya, Lu- Blek. Apa? Tangannya gede kayak gini ya, tapi Ora. iya ya. Mau dong Pak Demarwoto jagung. Kenapa sih? Darane kae mbok ya sing go sekak. Kayak dia Mau cari. cek Pade Marwoto jagong. Heeh. Pada main kertu arane ngono jagong. Ora lagi jagung. Kendaraan ini gue Saya iki cili-cili sekake bangsane kowe barang dadi pindah dasmi kaya penak. Oh, angger ngono aja ngarani ndas-ndas sing apa sirah. Sira. Nah. Ya aku salah ya. Maafin yo. Iya ya jelas. Ya ora. Aki sewengi nang kene suarane kok ngono. Heeh. Kuwi nek nang kene kira-kira genep sasi ngono, Piye? suwek tekan kene tapi. Wong Ya ora, wong Rika suwek sing lah. alus ngomongnya bewi sewek kuwi ambane pol. Bojone iki Piye? pemabuk berat. Lho, bojone Mbak Ciblek. Kau ngerti-ngerti ya, Blek? Wah, tenan. Kuwi tau geger para kuwi. Ciblek njaluk duit nggo ning salon. Heeh. 400. Terus Ora dikai geger. Aku nang salon rek yo supayane aku ketok ayu. Ora usah 400, 100 ya aku ngombe nek aku ngombe mendem karo kowe iki yo ayu. Bojone dek. Iya. Ya bojone nyong angger mendem iki. Pak Demarwoto kan wong ngalah banget, Mbok. Kejabane gue Kan uni ora lho gumura pancen nek wong mendem ora ngerti apa ya. nang apa sih? Oh, kena untune Bemros ki jare kaya Pak Demarwoto dene sik untune kaya wiji timun ya. Cilik-cilik kok kuwi. Sing muni ngono sapa? Lah bojoku li mendem. Ora apa-apa wong mendem ora apa-apa. Ora apa-apa nek wong mendem iya. Jadi bangane 400 ditukuke nang salon ngono, 100 bae lah pokoke. Wah, 400 nyong keton ayu lah, Kang. Ora 100 bae nek nyong mendem rika ya keton ayu. Berarti Pak Gede tukang mendem kayak ngerti wong mendem. Ah, kowe njaluk tak pendem ba? Omong ah. Lah pendem ya tukul maning lah. Dukule kijing. Ada wong urip kok di pendem. Ya wong kowe ngono aku tukang mendem. Enten Mendem. pundutan lagu. nggih. Nggih. Menika pamundutan malih wonten, Mbak. Nggih. Ya, ki wau wonten ingkang nyuwun gagrag Banyumasan. Oh iya. Nah, iki Saking Klaten, penggemar Inggit Purwo saking Klaten. Oh iya. Iki Klaten, Bapak Sragen. pun Bapak Wardoyo. Wes Oh iya. pokoke Wonosobo Kumpul keluarganipun teng Pak Bambang mriki. ya rawuh. Nggih, leres Nggih. oh iya. Seruang ya. Soale Seru. aslinipun Pak Bambang menika saking Magelang. Nggih. Oh iya. Nek menika. sing nembang ki mau saka Gunung Kidul saka Nglekar kuwi mau. nglipar. Kae lho. ngelepar. Oh, ngelepar ngelekar. Apa Oh. yaying lah gua? Napa Pak desane? Lempar. Ngelempar ngelekar. Malah nglempar. Limpang lekar. Apa sih Pak? Kenapa? Limpar. Limpar ngelekar gimana anggar ngomong budek ke kuping. Si ngomong lekar ke Pak Gede Marotot lah. Limpar. Ngelipar orang nganggo M. Limpar. Nglipar. Limpar ge. Limpar ge ngrungokna ya lah.
Dane kowe nabaki dadaku tak bales lho kudune kowe. Ya itu Pak. Ya, balas ya. Ayo percuma. Lah kenang apa percuma? Mbakne sing ngono-ngono kuwi mesti ana. Loh, bedanya terus anu Suro Ratu kayak gue apa? Suruh ratu piye? Susu loro wis ora metu. Ayo nek sing kene sing kene rada karuan ya. Aku iki ame kaya Istilahnya pirang-pirang tenan Mbak Ciblek iki. Ki mau apa jenenge? Suro Ratu. Suro Ratu. Suruh ratu. Kuwi tegese apa? Susu loro wis ora metu. Jan. Aja. Kuwi nek sekolah meneng TK juara siji terus lho kuwi. Pintere ra jamak-jamak. Nek bales sing ngene-ngene kena kaya itu banjero ya kenyo. Nek kae klothak ngono. Me kaya entuk tutup gelas kae Malah ngenyek maning darane tutup gelas. ora kowe. Ayo aja nesu. Aja nesu. Engko ndak stroke kowe ya. Nggih. Menika ayo Mbak Ayu diaturi sing cara Banyumas. Oh nggih. Neno, mangga. Ya, Iki, dibawani Mbak Mbak Ayu. Ya. Ayu. Ngadeg nika ken saking lipar ken ngadeg. Nggih, mboten napa-napa. Ya. Angger ciblek ora usah ngadeg lah nggih. Ciblek ora susah. Orang ngadeg Mriki, wong kita payu. Jejer ya, karo Ayu. ciblek deleng kaya ngapa Ya, Ayu ndi? ya pada baik kembarnya nggak nggawa kacamata ya persis. Alah. Persis kaya apa? Sing kok tanggone kacamata jaran ning kene iki ya. Oh sing dinggo wingi Rika ya nang partai kae. Heeh. Arep dinggo nanyo. Heeh. Yakin sugi dia kacamata jaran. Temenan apa? Sering dinggo. angger Papat. mas- Nang Rika apa? Papat. Oh mulane sih ngrebengi beker terus ki ya. Heeh, menakur-nakur ngono. Jaran ki kewan paling sabar e. Lho sebabe? Jaran medok ditunggangi wong lanang pirang-pirang sing lanang ra nesu kok. Iki titikane wong iki ngene iki. Lah priwe aja delok ya. Sapa jenengmu nak? Kula Ayu. Ayo iya. Ayu. Oke. Culke, pelan-pelan. Lah. Loh, niki kepriye? Kan anu tali Pak Gede. Saiki sing tekan kowe. Nyo sing nyekel. Heeh. Loh. Anu kepriye? Lah. Dua titikane kepriwe Pak Gede? Pak De sing bener ya, ki mesti ana setrume ki jelas. Setrum nek aku kok setrum kadol ayu. Ya nang apa dicekel Mbak Ayu kok terus nggak. Wes, pelan-pelan tulke. Tul. Cedak kene ya ora apa-apa lho. Ora apa-apa lho ya. Cedak kene keluar. Ini carane aki wis ra ono setrume kok iki. Kaya ki ya Blek, sing Iki jenenge kan- dolanan ki nggambar nawake dhewek. Berarti nek Pak Gede Marwoto ya skilup ya. Kilup ki apa dikerangke ra dodong. Ki kilup ki anu Nah, dadi iki kowe nerangke iki sing nonton wis kundur kabeh teko Jawa. Heeh. Ya ora. Kowe diguyung mbok-mbokane sinden iki lho. Oh, ya ora mbok-mbokan lah. Kowe ora apa-apa kuwi ponak aku yo. Ayo, Ndok. Iya. Oke. Mangga. Tahu banyu masak. Ayo kowe mbok nabok kenekku. Hah? Mau ndak dibalas? Ora apa-apa. Allah. Lenje. Bali numpak apa engko, Nduk? Pripun, Mbah? Bal Pripun, Mbah? Nah bener Mbak Ayu. Ngundange Mbah bener. Lah iya, wis tuwa ya, Mbah Iya Oto. Mbah. Mbak Oto, bener. Mbak Oto, otone Icak. Mbak Oto. Ayo Mbak Oto, Oto Ya, Nica. angker karo kae Mbak, angker karo aku ya ora Mbak ya. Apa ya? Ya, mesti ya AA iki lah. kowe kok ora anak ning Lah kan anu gaul. AA bawor. Iya, Mbak Ayu. Raden Arya Werkudara. Digambarna werkudarane bawor apa Pakde? Ae wae sing apik. Wae werkudarane. Aku wegah Ya sengkuni. Malah enak sengkuni ning ndi ketrima. Ya ora ngono kuwi ta ya. Yo ayu.
Ayo bobo. Persis. Werkudara wegah lengan uku kuwi lho. Lah iya. Kok ana kukune? Anu Werkudara cileren. Werkudara kaya genggerem lah. Wah, Gatot anakku mbak. Werkudara mangan daging Ye. mentah. Nyata lamun satria jadi pati Mangken sing saking Kebumen nyuwun Nyidam Sari nika Oh, nggih, nggih. Mbak Ayu. Oh arep nembang dewek nggih. Dewe. Dewek lah nggih. Beda ya, Mak. Yang iya dewek, nembang dewek, anake dewek. Lah daripada awake dhewe sirahe nang endi? Sirahe tolong anakmu wisan nggo lawuh. Ayo Mbak Ayu guru TK. Anggar ciblek suarane kaya kita kurungin nang nyong peblek. Oh ciblek ki wae kowe pales kok kon nembang. Ih, aku wingi menang. Waduh, menang apa? Menang lomba nang kae mikrofon pelunas utang. Temenan apa lah? Ngisi-ngisi na temen. Kena temenan ya tenggo nambah niki ye. Malah ora mari-mari. Lek Marwata. Dalem Nek Yai Putri ki nek didelok saka mburi kan awake ketok ta kudune. Bangkekan. Ah, iya. Nuwun sewu. Bodine. Iki tak sama saka mburi kaya debok lurus. Lho, kalau body link fluid, Apa? body link fluid. Apa? Ngomong apa lah? Body language. Nah, apa yang fluid? Aja ngisi-ngisi nablek. Ya orangnya jadi ya bisa nih kan ada orang teyeng. Etok, Asalnya kok etok. mau anggar nyong teyeng lah Mbak Ayu ngomongnya keprimen jadi men kon. ya nek kowe pancen tayang ya ngotak rempelan ndasmu. Orang rika lah stoyan banget ndas lu. Hobi, aku hobi. Oh, hobi ndas. Pancen Lek Marwata ki ya hobine ndas. Hobine ndas nggih. Wingi betes ngletak ndas sepur. Tos iki. Ngletak. Ngletak. Ora ndasep. Letak ndak sepur. Nyong letak ndak sepur. Kuwi nang Jakarta nyong 3 dina ngomene teh gendul. Ya tuku ra siji tukune 4 lekar. 4 likur ora 4 lekar lah. Dewek Ya ora gendul. Ya, Mbak. Gendul. Gadek wong simbar jejak Yen ngandika yen ngandika gereng pindah guntur nyata satria prawira ramah ya siap pengendange. eling eling kula eling Iya, ending. dunungane Oh. Halo, saya
Eling-eling bapake sapa eling Beliani. Jepit gawe disigar dadi selame ramah. Masa berang, masa berang ulangit. Bagus kasih tegane. Eling-eling bapake sapa eling Beliani. Gawe disigar dadi selame ramah. Masa berang, masa barang ular derek sanger-sanger. Ana maning gendinge wong Purbalingga. Sadya tua nanging ora kurareka. Tendang-tendang ura-ura ning ati dadi gembira. Ana maning gendinge wong Purbalingga. Sadya tua nanging ora kurareka. Ura-ura ning ati dadi gembira. Sampun Pak. Ya, matur nuwun. Rame temenan. Rame temen len joget umpet ora karo-karuan nyampluki kancane barang. Ya jeneng pinggir aku kan biasa jadi dancer. Apa? Dancer. Barang ngerti iki len joget kaya boneka sing diputer gegere kae lho. Ya, uwonge padake kaya boneka di. Ayo jinjian ra karuan ki len Lah joget. mulane jeneng pinggir apa gunanya penari latar. Mereka Ayo. penang singganan. Nah, mereka kan Ora, backing. Aku penari latar kayak penyanyine Rika baking soda. Apa? Baking soda. Aku baking soda, kowe bakinge wong perjudian ya. Tembak cengelmu. Ora. Saudara. Kayak udah Baking pokal. senjata yang kau Ya ben jenenge wis omong-omong ora apa-apa. Mujite ya wis entek kok bareng karo aku ya. Apane sing entek Pak Dek? Duwite bayar wis entek seminggu sing kepungkur. Nyomalo setengah bulan wis. Lah iya. nyambut gawe aja ngomong masalah duit. Iya. Iya. Wong menyong sing nyambut gawe nang kene be ora mikir duit, ora mikir apa-apa. Nah. Apalagi kok sebuah amplop bagi saya tidak penting. Tidak. Perhitungan banget ngapa-ngapa duit. Ngapa-ngapa duit kowe. Amplop ora? Alah, nggo ngapa sih? Ngomong duit maning ngono, banting Rika. Amplop kok ora penting sing digolet kok. Alah, nggo ngapa sih amplop piye? Piye? Perkira. Piye kowe ora butuh amplop? Temenan ora? Apa? Lah ning Kena jerona kok.
Oh jerone amplop. Padha iki goblok. Ora amplop ora jerone nek aku. Lah apane? Jumlahe. Iya. Angger ora. Nek jerone jumlahe sithik ya engko gemermeng ya. Ah iya sing penting iki jumlahe. Ora Mbak diamplop. Ciblek, Nggih. pundi wau piyai sing saking Kebumen? Niki Sing kepareng nyekar Nyidam Sari. badhe nyekar Nyidam Sari niki saking Kebumen. Nggih. Kebumene pundi, Pak? Ya engko nek nyekel mik. Wong ujarku ora Iya. wis duwe mic. Duwe apa? Duwe mic yang wis tau mari ngene daleme bapak sering karo koean. Sapa Lah, di mik, Kek? Sing duwe mik sapa? Bapak iki. Duwe mik ning kabel ora lurus. Ora lurus. Kabele munter-munter ngono. Sok dienggo headset kae lho. Nggih. Namine sinten, Pak? Namine Bapak Parmo Wijaya. Saking pundi, Pak? Kebumen. Aja seru-seru ngomong kok. Kebumene pundi, Pak? Kebumene Sruweng. Seru wong. Soka. So, oh, nggih gendeng nggih, Pak. Iya, iya. Nah, jan ngenjang kula tuku gedenge, Pak. Nggih. Nggih ngurugi Pak Monggo. Demarwoto. Oh nggih. Ngurugi Mas Warwoto pas banget. Nggih, Pas. Nek ngurugi kula kokean. Jumlahe kokean. Sing sithik ning iso nutupi nggih ngrukupi niku nek ming papat man cukup nek niku. Oh, Pak. Kok papat ora usah nganggo gendeng Oh, nggih. papat. Piro? Selembar. Monggo, Pak Nggih. Nyidam Wijaya. Sari. Ya. Bapak Salam Wijaya. kagem sedaya mawon saking Kebumen, Walet Mas, Walet Sakti dan Walet Sakti. semuanya yang ada di Tangerang. Dari keluarga besar Kebumenan. Monggo pandemen wayang mania monggo. Ing Oh, dalu menika nggih. dalang saking Jogja. Nggih. Sareng-sareng mirsani wonten Tangerang mriki. Amin. Komunitasnya jenengan kathah mriki nggih. Nggih, komunitas kathah Komunitas, wonten oh. Walet Sakti, Walet Mas, wonten Banyu Mili, Oh nggih. Walet Perkasan kathah wonten Kathah. Mblit. Nggih, teng nggih kula nggih teng mriki enten. Nggih. Kula Insyaallah. nyong nggih duwe Nah, komunitas. Dipun Nggih, apa bae. sesepuh kali wali kota Tangerang. Insyaallah mangke nggih wayangan mudah-mudahan. Amin. Bapak Arif Firwansyah. Oh nggih. Wayangan yang ora nganggo dagelan. Ora nggo dagelan. Udan deres. Yo, dungane kok elek sampe. Udan terus sih mending pujekna lampune mati petengan. Serep diesel ya ngono pisan. Oke Mas Warwoto dipanggil Pak De Warwoto. Siap. Nah, gitu. Kula ora dipanggil, ora Kowe kula dipanggil boten- sing kuwasa wae. Wah, iya. Barang-barang. Pun mang nembang kayak nembang. Nggih. Idam Sari, Mas. Nggih, monggo. Langga mawon, langsung mawon. Oh, Oh, boten nggih. gawe bawa. Oh langsung. Nggih, boten saya, nggih. Ya. Mboten ngenteni kebek. Ngenteni kepek apane? Mungkin mikir langsung bae, mbok ngenteni kebek. Ming kurang loro kok. Kurang loro. Kurang loro kebak mangkat. Oh, mulane sampean mau Mbak Ayu lagi bawa jeneng nyong terem, biar kemedek. Ya, Oh, pas. sing disawer kiye jebulane. Nah, ya. Anggaran nyawang ciblak kuwi pate diucek-ucek nyawang Yos. dia melolor. Ciblek, jaluk rekeningnya be anu Mbak Ciblek. Angger arep kontan ya sisan siki nang kene. Oh. Rekeningan. Lah, Kon wong arep- datang nganggo rekeningan siki bae ngene lunasenan iki. Nika duwene mek rekening listrik niku sak. Waduh lah ya. Rekening listrik bae iki dijabut. Waduh. Ke malah anu tulisan rumusan utuh. Monggo, Pak Monggo, Wijaya. sepinten Mbak. Mas Geter? Upama sliramu segar melati. Aku kumbangi Damsari. Upama sliramu manis. Manis. Aku kan bakal mati. Walet. Taksir liputan luku semua
aja kaya kuwi lah, padudene wong Kebumen, Mbok. Nggih lah. Lah kok Jenengan kok orang jenengan jeneng gandrung temen suarane Alah. apik. Aduh. Bareng disawer kok jur. Ora kaya Pak Demarwoto suarane nek nembang mboten apik jenengan temenan. Alah, aja kaya kuwi Oh, lah. mboten temenan sae. Wong Bali tek tupak Sinar Jaya. Oh nggih, mboten apa-apa. Ampun niki napa? Urang. Ora maksudnya ampun niki, ampun apa? Oh, mek sak lembar ngono to. Mboten niki. Nalikane rayi dalu atiku lam-lamen sira wong ayu nganti mati ora bakal Yo, dangdut. Langsung gandrung. Tarik bro. Joget ayo Pak. Joget Bang Jani. Sliramu segar upama sliramu mati wong maneh kang lewat dan saku mandeleng retro dinoso rasa-rasane liya Indah saja katoyo kali ono mungkin lan samudra siram memangsi aku dadi ati salawase Tarik sor. dene ciblek kok ana suarane iki Lah, kula kawit mau joget kok. oh kayak gue ya Nanti gejebur kayak gini. iya. Suaranya apik ya. Ayo, tarik bro. Ajeng. Suaranya apik banget. Sapa? Cuma ini anu. Lah, suarane apa Saya. rekening bae lah esuk kowe Mbok karo siki bae sisan. Ayo yo. nalika nira Woyo woyo. Asik. Ganti mati ora bakal matur sembah nuwun kagem Bapak Bopo Dalang saking Nggih. Jogja. Matur sembah nuwun. Salam kagem sedaya mawon niaga-niaga warga saking Jogja khususipun Kebumen. Salam nggih, monggo. Jane sampean jenenge sapa sampean? Jenengane Kang Parmo Wijaya, Kang. Oh, Nah, Kang Parmo. Nggih, panggilannya Pak Wijaya. numpang promo ekspedisi Jawa Sumatera Bali ya. Oh, nggih. Maaf. Sing gareng ngirim Jawa Sumatera Bali bisa hubungi Pak Parmo. Waduh, Nggih. tetep tambah 200 sing ngopro. Lah jan. 100 bel ya. Ikhlas ora? Ikhlas yo. Nek ikhlas tambahi. Tambahi lah. Nek tak baleke. Oh, tambahi. Tambahi. Rekeningnya piro? Kuwi kok ora sereken-reken. Kaya sensus wae. Kuwi Marwoto iki dagelan kok kaya rampok. Ini Nun. Pak Parman. Ya, kemudian. Niki 100. Ya. Ikhlas apa ora? Wah, ora ikhlas. Tambahi. Ora ikhlas. Oh iya weh. Pak Jaya, Ya, kemudian. Pak Marwoto 200, Ciblek 100, nyung urung. Rasa. Pun mengke kula dume kalih niku. Oh kayak gue ya? Nggih. Ya gue, matur sembah nuwun Pak Sami-sami. Dalang. Nggih, matur suwun. Matur nuwun Pak Wijaya. Ngatos-atos lelenggahe. Pak Parmo Wijaya, angkena Kebumen parabane Jaya ngeden. Dening Jaya ngeden. Iya.
Iya. Nggih, matur nuwun. Matur suwun. Matur Ya. nuwun sampeyanipun, Pak. Pripun niki terus selanjutipun. Tasih wonten kalih pamundutan Oke. dikaosi. Ya, ngono ya Mak. Ya engko ndak gelo penggalihe. Nggih. Apa? Eneng sing sapu tangan. Oh Sapu ya. tangan. Saking menika keluarga besar Kas FC. Oh ya. Ki Anom Surata Fans Club. Oh ya, matur nuwun. Ngaturaken sugeng ngambal warsa kagem PWKS ing kaping sekawan. Matur suwun kagem kanca-kanca saking Kas FC. Oh ya, diaturi Mak. Iya. Napa niku jenengane Mbak Limbuk? Kas FC. KSC napa singkatane? Ki Anom Surata Fans Club. Iya. Kula nggih duwe. Napa? KCM. Apa niku? Komunitas Ciblak Mania. Wah hebat. Nek kacang ora Nggih. komunitas Niki sini bangsane tengu celuru. Pas. KCMI komunitas Ciblek minggat. Kayak Ya. Kas FC ki mau ya sing nglestareke wayang ki mergo ana panjenengan-panjenengane Nggih. sing tresna budaya ning Iya. kene mesti rawuh. Nang Iki ndi mendukung semene melestarikan wah, budaya bangsa. Jelas. Iki Kas FC rawuh, saka Jogja rawuh, Kebumen rawuh. Kebumen, Iki Solo, bener-bener Jogja. mempertahankan budaya kita. Budaya kita, iya, iya. Sinten sing didhawuhi? Sinten? Sinten? Napa? Oh nggih, selendang birune ditagih. Nggih. Ya. Jane selendang biru ki penake nang gara-gara, penake lho. Heeh, Iya, kaya ngono. tepak nek cara Jawa Tengah. Gara-gara engko Tau wepake ram. ngono ae. iya. Menika sapu tangan rumiyin. Ya, monggo diaturake. Sinten? Pancinipun tasih kalih nggen kok mangke wonten limbukan kalian gara-gara. Ya. Nek urung ana sing iso diaturake nang limbukan diaturke nang gara-gara. Ngono ya, Mak. Iya. Ayo Mbak Tatin, sapu tangan. Oh iya. Maniman lakone. Sapu tangan. Nggih. Sapu tangan monggo. Mbak Monggo ayu-ayu Tatin. kabeh ya, Pak De. Iyalah wong juga ngene nek ora ayu ora kanggo. Mbak Tatin saking pundi? Kula saking omah. Piye? Modar ora. Pripun? Kepriwe jajal, Pak? Arep mengendi? Hah? Arep mengendi? Wis kebek mbok meludak direm sinden. Oh, mbok arep Bali jengkel gawe ember. Orang ditakoni tekan omah, ya iya kan omah masakan kandang. Ya ora lara ati wong sampean. pripun mriki to? Sampean le takon ya salah kok. Lah kepripun? Mbak Tatin saking pundi? Nek Mbak Tatin daleme pundi kuwi saka. Lho, daleme pundi? Nah, Masa gawe dalem? Mriki to Mbak Ciblek mriki. Nggih. Mbak napa? Mbok apa? Mbok D. Udu, saya kan putri princess. Pirces mbok prices. Putri princess. Jenengan sak daleme saking pundi? Ampun daleme pundi nggih? Daleme Kula pundi? saking Sentolo Kulon Progo. Sentoro Kulon Progo nggih. Jare kan iki ya arep matak kancane kembang melati gelungane. Iki dikeki sampah ngene barangnya marahe opo. Niku kembang nggih. Nggih kembang, jenenge kembang telon nggih warna telu. oh, kembang telon ki wong nggo wong mati e. Lah non gena kula tumbas nggih ngenjang badhe. Wong sing nganggo kowe kok. Lah aku kan mau nganggo nadong, kok katek siram narika. Aku ya punya kembang dhewe. Kembang apa? Gula-gula. Kepol loh. Telek lah. Jan persis banget wong loro kaya Upin Ipin. Ayo monggo Iya, monggo, langsung Mbak. bae ya Mak. Iya, Langsung, monggo nggih. dados. Iya.
sapu tangan diaturake. Ya, ngono ya, Mak. Ya. Wah, Mbak Tatin men bali nang gone. Ya. Karo supaya wektune ya kecandhak ya, Nok. Ya. Sing pungkasan arep ngaturke apa? Iki eneng saka kanca-kanca PWKS. Oh ya. Sing ado-ado saka Ngayuja sowan mrene. Oh ya. Ngaturke nyuwun lagu Liwung, Nok. Oh ya. Wah, iki. Liwung. Iya, Mbak Ani, monggo. Mbak Ani. Mbak Ani sing pundi niki? Iki. Ah, sing Ani Blorong. sing bekotas niku. Wah, arep koprol apa to ini? Ora kayak jarite banget cepete. Oh, jan. Ora apa-apa. Bocah kok mentol medok temen ya. Selamat malam, Om. Selamat malam. Ya. Selamat malam, Siwo. Siwo siapa? Siwa ki Pak Bude. Malam. Oh. Kenapa? Kok sajaknya galak banget ya? Oh. Kayak Ya suka-suka gue dong. Kenapa Pak Gede? Kenapa Pak Gede guyu Pak Gede? Kenapa? Sajaknya saya cari kok gledek petel di sini. aku ra iso ngomong karo kowe to, Ni. Aja rasah bahasa Indonesia. Enggak. Wong lagi tekan rest area wis mirang-mirangke kok. Tapi ya, Medun kok tuku kok tumbas ngono ae. Ora ana wong wangsulan. ayo. Loh, Kan begini loh Bapak Dalang, karena di Jakarta jadi bahasanya bahasa Indonesia biar Oh, begono. biar kelihatan gaul gitu. Oh ya Iya, member. Iya. sama gue. Oh, gimana? Kuwi gedhi kencengele kuwi lho. Malah kayak Maksudnya kalau anggar sinang sinetron lu sama gue. Kayak sama celeng iya, blek lah. Gimana apik lho. Kaya jahe langkung. Ayah aneh ke orang ta yang Jawa ya member nganggo bahasa Indonesia karena di Jakarta kan gaul. Mulane Iya. nganti rambutnya abang kebakar rambutnya. Orang Jeblok. kayak ke gaul orang rambut. Ini karena zaman now gitu loh, ngikutin zaman kekinian gitu. Aku gitu loh, aku zaman now. Kalau Siwa zaman apa? Zaman Zaman now. edan, orang edan ora Iya, keduman. saya bisa nyai dan ketularan Pade Marwota. Iya. Iya, ketularan saya. Ya, Om toh? Iya. Lama tak jumpa. Ya, cuma di kandang kuda. Sama pengkal-pengkalan nyanyo. Oh. Pas ada kandang kuda. Nek Mas. dituruti ra rampung-rampung. Ayo, Blas, dadi ayo. nek kene. Ya. Ya. Iki wektune mepet soalnya. Eh. Ya, ya. Lakone lho imane Mangga. api-api. Mangga, ya. Mbak Ani. Nenone, ya. Aduh nanti. Tenang apa? Si Om kenapa di situ? Gua sih cuman bayangin aja. Seandainya si lu sama gue sih hancur punggung gue nih. Gua cuman bayangin tapi nggak bisa ngelakuin deh. Kok malah bumbung? Boyonya remuk ini ya. Kenapa boyonya si Om? Harus dibantai power steering ini. Kalau enggak tanjakan hancur. Ora loh. Oh,
dalam. Bahannya kayak gini sadelnya. Wah, Jan. Lah gue si makan Sadelnya ya, wah. Iya. Pak De, mau nyawer. Oh ya, Niki piantun saking Wonogiri. Ye. Bakul bakso. Lah mesti ngoten niku, Pak. Juragan bakso. Wong terkenal Wonogiri iki bakul bakso. Bakso enake Wonogiri. Bakso, bakso. Bakso. Lu kagak tahu Jakarta sih bakso jadi bakse. Oh, kalau jam gimana? 4 seperempat gimana? Ya itu lebih citik. Tembelek aja mau. Kalau baksonya si Om itu enak kagak? Baksonya 2 belum dicuci. Sesuk kita tukune ya. Piye? Ane iki tak tukune. Biar ku ngopo? Tak go bibit. Bibit penyakit. Iya Pak De, mau ngapain Pak De? Salerese kula niki tukang bakso. Nggih, Ya. Mbok wedok Sadian Jampi. Jampi. Karakter yang Wonogiri menika Karakter. Karakter Mesinipun, anu nggih. sing murup. sanes. Niku korek. Siapa sing murup? korek. Profesine tiyang Wonogiri menika nak menawi jaler tukang bakso, Nggih. menawi estri Tukang tukang jampi. Jamu Jamu. Nah, Ya, nggih. nggih. Jam. Kebetulan kula niki salerese anggota IPBN. IPBN Apa niku niku, napa, Pak? Pak? Ikatan Pedagang Mie Bakso Nusantara. Wah, Oke, jelas tepuk bakso tangan. jelas bakso enak nggih Pak Wah, jenengan. niku. Wah, Jam. Pusat wonten lapangan tembak. Bu. Oh, lapangan tembak. Gone Pak Wit almarhum. Nah, Ki Ageng Subandono. Nggih. Oh, nggih. Monggo lanjut. Yo. Dilanjut, Ya, Mbak. lanjut lagi ya. Ya. Joget lagi. Ayo, sor. Oh, alah wong wedon kok udah ngeden-ngeden. Kok ngerti metu. Si Om mau kemana lagi? Halo, jangan dibawa teremos lo. Lo anak ketek lo. Kok anak ketek? Apa sih? Aku nggawa termos kayak menggandeng ciblek semene. Ya nih. Mana? Terima kasih Bapak. Terima kasih. Matur suwun. Nggih. Yo, sor. Sik, kok sik sampean ki wong lambe apik-apik kok disampluki. Wong kula tiru Mbak Ani sing iki wae. Nang nang ben ora apa wis. Diujo mbok aja mek lambe nyampluk siraku tak nengke wae kok. Aja nang kono ya. Ora apa-apa. Nyampluk meneh legane atiku. Mutilasi kene sisan. Bawa gergaji. Men saya tendek kowe. Jangan bawa gereg apa? Gergaji. Gereg-gereg jeri. Kuwi bintang tamu kok ya len ritik apa dijupuki. Ayo golekno meneh sing kaya ngono meneh. Tak tatae tak dadeni bakso tak setorke bapake kae mau. Si Om, Darani tetelan kowe blek. kemarilah. Iya saya. Jangan marah-marah seperti itu. Nanti Saya. kalau marah-marah. Iya. Kenapa? Kok ngujengi bawah? Iya. Areng nguyuh Si iki. Om, jangan marah-marah kayak gitu. Ayo nih. Ayo, tarik. Wong bagus dan
Saka ati Rintun siang lalu takkan bisa nulungi Lah nyong tiru Mbak Eni sing iki malah disiram. Nek panjenengan kepengin keramas teh legi ya rene ya kowe. Ya ora nyong. kalau sama aku enggak kan Enggak lah, ya lain dong. Porsinya Iya. kan lain. iya beda, Ya kan merupakan gedibal. Jangan kayak gitu, Bro. Bulane kuwi aja medek-medek, Lek. Malah nyong jarane kembang disiram. Men tukul rada gede kowe ngujuran. Ayo dientekke. Yo. Santape sisihku muga Gusti milang tresnaku bakal kinawa. Terima kasih matur nuwun. Matur sembah nuwun. Terima kasih, matur nuwun. Wong wedon kok jogete kaya jaran bigar. Iku makanya Lah iya. jaran goyang. Ki jengane terampil. Wes iki mau polah kaya ngono ning suarane iso rawah. Ya termasuk kelebihan. Kelebihan. Iki kekurangan. Aku- Kurang dedek, kurang suara, kurang ajar. Aku ora apa-apa kalau aku kekurangan. Pak Demarwoto ya kelebihan. Oh iso. Untune. Sen. Ya dirampung isik. Nggih. Ya. Matur nuwun Mbak Ciblek, Le Marwoto. Ya mak tak derekke.